Assalamualaikum kabeh. Beli maning ning channel Ruri Oom. Saiki lagi bahas kupu iki. The Black Butterfly. Amazing, beautiful and best butterfly. Yo nek bahasa Jawane ya jenenge kupu ireng. Kupu ireng iki saiki wis langka sih. Nek sampean lurune ning kafe-kafe ora bakal nemu. soalnya kupu-kupu iki kan ning kebon. Dolur. Dicepake ora balungo iki lur. Kupune lagi ngisep madu ning kembang kertas. Nah, cepak nemen iki padahal tak videono anggo HP maneh. Ih, apik nemen lah. Warnanya ireng, bintik-bintik, metalik, kayak silet panci. Nah, iki nak warnanya mirip-mirip manuk maduan, manuk kolibri yo. Yo, warnanya mirip manuk kolibri ninja. Sampai seneng manuk, yo ngerti kolibri ninja iku apa? Wih, sinematik lur, sinematik. Nah, iki nang kebon tok lur, kebon wetang omah. Kupu iki urung mesti ana rong taun sepisan metu lho. Ngarang tapi aku. Delok iki lur. Dadi wonge kaya kupu. Kupu kuwi maune ular, ular uget-uget sing ora apik apa jenenge? Ular kuwi kan secara bentuke uget-uget ngileni ora apik. Tapi bermetamorfosa dadi kupu-kupu sing enak disawang, sing apik bentuke. Bunga kau gue lor filosofi ini. Kita itu jangan selamanya menjadi buruk. Kita harus berubah menjadi yang lebih baik lagi ke depannya lor. Oke. Lan, jangan lupa like, subscribe video ini. Napan dibagi noyo monggo. Ora ya pora. Saya mending iklannya jadi skip lor. Soalnya iki kan nunggu sang wanai aku. Oke, matur nuwun sing wis nonton yo. Dadah, bye bye, I love you.